ning ngeblak ha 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 keringat akhirnya iso mingkok cingkokku kenapa ibu 400 hanggung nyomet manas hati lereng presiden kan berarti dalam mumat kabeh tak golek cengkokmu buyer terus ya yo iki 200 lakon iki jeling wah nyunyut tenan kaya apa anggunge sing masuk kabeh ya cok mantul cok saya wangi monggo-monggo oh monggo-monggo ya tamake sing ngono sing butuh barang manggil sing dibutuhke monggo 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 para parwoto pun kesakan pas kata dulu kowe gone biayi mau anyar iki oke oh dede Pak Marwoto nika kula rumiyin nimbali anak kula pas wayangan nggih conto Polandia Australia kuwi ben perpisahan wayangan wis tau nimbali anak kula ya ora tak hitung mung takon bayar tok ora duwe hitungan padha bae jangan jangan karo DM tekek biar muni otok-otok sih ora gelem kalah karo tekek wae otok-otok padune kene greget rasane tekek suka rawuhipun para tamu